dalam paham isek. Siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh zaqatu amal iman man radhiya billahi robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kalau kula mulang jenengan ngeluh ra enak mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Lah ngono tak ngeluh ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, sewantri kan wani mati. Nah, mahasiswa masuk wani mati demi dosa ini ngeluh pisah. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Tersati. Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok pede kok ora di masalah. Lah piye kok di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ayo ra cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran. Lha ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sare wanginya tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Menawa kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika. Kula ngalim aku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula syukur. Pede kula yen pede. Kula ngemantu kula mati ngebu swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni apa? Abibi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Jika ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Ki roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya pangeran." Karena ngandalno amal. Ning wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare. Oh, tak vonis sampai dieksklusif neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesadis ini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis swarga. Pikiran kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, ndelalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula ngiyayi ning Yogya, ngomponane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati iki pejabat cara kene, ngene pejabat cara pangeran kula pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah itu kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibawa swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho, kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mbek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono.
Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri marai wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Gak. Mboten ate ngamal apik napa sungkan lho jenengan. Pikiran dipun swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, kenapa sampean pede begitu? Waqat qala Rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusiru dzanna apa? Billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah isa diikop ta apa ya kan. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Kulo nek santri-santri sing kelem kulo tak dikte. Lah nek kowe model miyai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah saditil iqa, bismillah sari ilhi hisab. Nah, kulo sering itu tak kok. Lah dina perawat disalah, ya ora perawat biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepuro. Wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah si bodoh ini buatan gula berarti hikam si bodoh ini buatan gula. Wonten wali dungo teng multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali masa dungo juga besok duit ya pantes. Wali kok jalur apa? Duit. Jalur dunia. Jadi dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kulo selametno saking durakani jenengan. Jadi saurip-urip gua betul nanti maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nak ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adzau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus nuzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran kok Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang tuh ndak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pengen. Kulo kulo wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat ya kayak saya itu ya begitu bang, kalau nu anggar apa ngeluh utawi apa maksiat, ini tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau nu setuju, mazhab-mazhab isek yang kayak di hikam, kayak di ihya, di juz 3 itu ada kitabul iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ya, nak galu. Ini perpak-perpuk piyambak, tapi kalau setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lho ini tenan iku, tenan terguyon. Kadang-kadang sing wadeg omongan plepak-plepok. Tapi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepok. Aku lho agar tangi setengah apa tuh nggih ngopi. Gitu tuku kopi sing larang. Ini kabeh pokoke sing larang. Ya gerban iki nggih ngopi. Kulo jarang tahajud nggih ngopi. Ya, asik mbek pangeran. Badan iku ya salat sak kadare pun. Kulo niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi enake dadi raja. Dekne ku janggal, ono dari raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, kemudian bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ngono cerita aina mulukul ardi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku.
Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nah mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sampai nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus zalika liman khasyiya napa? Rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau, kayak ulama sing plepak-plepuk ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi raja kan asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Ana ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan adalah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang titik dian kok edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari Al-Majrun Fillah atau ning kitab saya itu jenenge jadab. Dia sudah ketarik sama pangeran Majdzubin. Karena kalau sama edan kan daripada kowe edan ngiler nek nikmati wong liya atau edan nikmati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung pelepak-plepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nikmati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati ya sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawote mungkin berbagai kopi pirang. Mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mosok sak cingkir iku. Lah nak dekne tapi aku duwe beragam kopi. Jajal Pak campur bareng terus ombe. Kira-kira rasane piye? Ya artinya kan podo Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, gue ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya podo, misalnya bojone papat, paling dirasakno sito. Ya podo bae gue bojone apa? Sito. Malah cara wong tasawuf berasem sak gudang, wis pakan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur.